ibu tamu rukun agawe santosa. Deni Mas Mustika ning Jian penak sone saking pundi niki? Sone saka Sela Pamyara. Oh, saking mriki mawon. Wetan kono kuwi. ADR Audio. Ya, Mas Rudi. Mas Rudi. Saiki ora sak bae nene iki. Oh, ngijo. Oglek. Mas Oglek. Udah aku lho. Oh, laku. Lek Oglek. Oh, Sela Pamyara iki paling akeh duwe son, liyane ora ana sing kene iki saben RT iki duwe son Sela Pamyara iki. Oh, ngoten. Ana nek 30 kowe saben. Aku yo gumun lho dosa berarti anu iki saingan le gergeran iki dadi. Mulane wingi sing duwe son kaya bare ora bayaran. Lah sone dhewe dadi. Kanggo jiwat Weh ngerti patute iki lagi gerak kayak dientengke ya Mas. Saking laris ya. Iki sih saking laris. Weh saking gur mbadeg gerak melek. Rasa sampun. Semoga konco lumantar Mbak Iis. Lagunipun Angu Jiwat. Semoga. Mengu jiwat.
Plitan kaya Kandhani kok Pak. Murah lho niki, Mas. Yes. Niki Pinten? sak yuta 2 dina. Wah, kok murah banget niku. WDP-ne gek kurbukan meneh. Lah urung rampung lu ngomong kok ya. Sing penting diyani sik. Sak yuta ki uang muka gek engko meneh. Lagune disiapke ya, Bas. Sabar. Lagune sawan mriku, Pak. Oke, iki. Oh, kayak kode lho Pak asline iki, Pak. Wis panas, ngrungokke nglenyit. Kayak sing ibu-ibu kayak napa Bu niku? Nglemper. Oh, nggih. Nggih. Siap. Oh, nggih. Rembakan nggih Bu, lagune napa nggih Bu nggih? Kayak ana kakunge sitok kur jojoy terus ngono. Jojoy lemper. Wae jenenge iki kerjasama yang baik itu seperti itu toh Pak. Ibu sing gilik-gilik ana sing jojoy. Sing putri giling-giling sing kakung nglajohi gitu. Kleru dong kayak yapur malah kayak sambel. Alah. Mengke kula tak sawan mriku. Nggih. Wah, nggih. Pun niki pun di Kanca-kanca niki mriki nggih namung pados pasederekan. Nggih. Mboten kok masalah duit niku mboten saged dipenggalih, saestu. Nah. Pados pasederekan, pados sedulur. Dipaidu lho, Pak. Dipaidu tenan iku. Sedulur sing duwe duit. Nggih. Semangat nggih Bu nggih. Nggih, mangke gek diparingi peling bal niki nggih. Mangga. Kesan upaman Bingung sing arak mengep. Iki rumasane dadi ati. Wis ketoke wis anu Pak kula niki latihan strategine Mas Waluyo. Lah bengen iki rada dilirihke direp mulih arek kepriye aku. Ora mung kowe sing kudu ngapalke sing nyaron kuwi lha gek petruk pindho kowe kudu ngapalke. Nah, saiki ndek-ndek sing rampung banterke Mas. Nah, aku banterke. Keling sing kaya
mandek meneh. Murai Bola bali nganggo mandek. Aku nggo polahe penyaron iki lho. Lah ya karang wingi iki garapane ra ngono kuwi kok iki ana langsung kalian gon kudu garapane niki. Nah iki tetep ngangsu kawruh aku lur. Neng dindi iki anggere tambah kanca jebul tambah pengalaman. Nggih. Tambah duit lho Rating. Monggo. Sampun. Kanca-kanca kasangginan.